Japan ngontel lur. Pun Pak Hari mau di Pak Hari mau pun nanti emang harapan ngontal lagi lur. Percobaan arah penangkaran. Halo aja weh. Hahaha. Pak Hari udah. Yo. Halo guys. Ayo buka turun akun guys. Moga. London iki tamu khusus. Mas Eko, pingis dulu Mas Eko. Ayo. Weh, overlap. Halo Pak Yanto. Halo yuk. Gini liane kontek Miki ya. Halo Mas, ayo. Ngasung. Aku oleh biasa wedok malah 300.000. 300. Aku malah oke ini lur. Candi Penataran. Ayo apa oke gitu Pak sitok. Sewaken lho Pak. Hah? Turi-turi iki kok. Nek kono apa 30 ora nek nyewa belas. Iya lepo malah. Niko, beto alat tok niko wau. Beto alat. Pendaftaran cedek terus. Menimbel barang kayak Pasuruan. Kene padha nang latare dhewe. Kene iki tanggep latari dhewe. Lebokne ngendi, Bos? YouTube. Tenan ya? YouTube apa lo jenenge? Amin Mutakin. Amin Mutakin. Amin Mutakin. Amin Mutakin. Tenan lebokne ya, kok tak delok. Nggih, siap. Nggih, diedit riyen. Mungkin tak kirim niki linknya lek pun.
Kuwi duwe channel lah. Nah ya. Aku sing minggu dingin lho orang sempat ngedit. Tak jaranan. Suwir enek jaranan saya sekolah. Aku wis sak nganu deh tak iseni. Good morning, Mister. Halo. Guys. Not. Kritik maneh enek maneh. Kae luwe ya wae. Kowe tanggung juga sing murah 5.000-an. Ayo tak juga wis. Kan mbake lah. Kopi-kopian lah. Punge kok entoy nang kongko. Mas Pajar, diwarti Mas Pajar. Mantap. Halo, halo. Ya Pak Yanto. Diseruput. Kok, guyu ta kok? Nak keluar wi. Heeh, eko lowe agak ta ya. Lah nggih. Petong halus ketoke. Kasar, rada kasar. Rada kasar. Ngopi. Ben padang dunyane. Ndak salah paham. Tapi gak usah manis-manis. Kurang manis ya. Boten. Nyawang aku. Piye? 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 Yo, masak. Kasih pedas-pedas. Kasih pedas. Acan-acan mau. Udah. Ya. Tambah. Hah? Tambah ra. Oleh.